Lan Pak De engko donggek pawon ya, Kang. Nggih, Pak. Pak De nu mau ndi? Wah, ayo Kang nang disenano kene malah mikul kayu. Nek njaba kene lho, Kang, kayune. Ya. Matur nuwun. Yo Sekinah. Lan dulur-dulur liyane iki gendang ditampani. Wah. Baumu kok akeh padha nutu lah mbokne. Oh iya Pakne. Karo kowe Kakang, tolong gaweke pawon sing luwih gedhe lan kayu sing gedhe-gedhe kuwi dipecahi ya, Kang. Iya. Wah, yo aku dhewe ya. Lah piye? Mosok wong kene. Wong dulu-dulu kene wae. Ayo lur, dulur. Oh iya Kang. Ayo dulur. Do bareng ewa-ewa ayo lur. Nindakno gawe kabeh gaya lur bentang rampung. Mangkono jroning urip sangu tekad bondo wani. Uruping niat, urup ana niat ingsun. Danten geni ana pawon saka kayu dadi tumper. Tuwuh donya panas ora kepanasan. Kabeh-kabeh mawa piranti. Jalari matenging kupat lan lebat. Salokane sing ngaku lepat ya enggalo pepes dening janma kadunungan bener enere nur saka tembung janur. Dene witing klapa kuwi saklugune tulodo laku tetek dadi tatak. Klapa kirata basa cintrakaning perjanjian Giyanti taun 1955. Tembang witing klapa banyu klapa dadi tamba. Dene sepet lan sada dadi sapu sepeting sukertaning bumi. Wondene ayat glugu jangkar bumi dadi usada kuat meneng. Ora srakah karep ben tekad berbudi bawa laksana. Lakune sing tapa ngupadi ketemu sumber banyu. Ing kono ketemu cikal bakal kawitan jroning urip ana urip nguripi urip uwit sato janma kabeh padha urip. Ya Mama. Mbakyu, mbok ayo bareng-bareng golek wong topo ya. Ono beras, ono blarak ning ora ono banyu. Piye awake dhewe nek golek wong topo ayo bareng-bareng yo. Yo. Dulur kabeh, amargi niki Sang Pertapa sampun nemokke banyu. Ayo padha brokoan teng Sumur Waru ing pangajap pikantuk berkahing Gusti ingkang Maha Kuwasa lan sak lakune dugi Sumur Waru. Dulur kabeh kula aturi nderek lampuran kangge ngilangi sesuker saged sirna sak lami-laminipun.